Ya ora apa-apa, Mak. Iya. Monggo, Mbak, jumene. Ngadeg teng dhuwur mboten apa-apa. Nggih, njamben ketok. Iya. Lintang Kairo. Waduh, saiki nganggo apa gelungan barang. Ya ora apa-apa. Heeh. Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Waduh, sugeng dalu kalian bapak-bapak sing Pak Suharno. Iya, sugeng dalu Pak Suharno kalian sedaya pamirsa. Nggih, wah jan. Cah kok pintere ra jamak-jamak. Iya. Didawi anu, Mbak, napa? Napa? Disuwun nembang kersa nggih? Nggih. Udang kuning saged mboten? Nggih, niki saged. Saged? Saged. Waduh. Sampean pun menguasai pinten tembang? Nggih, kathah pedang kuning, sesideman, sri huning, jineman kanda, kular kambang, jineman glatik glinding, jineman sarkoro, ngujiwa, caping gunung, kelinci ucul. Nggih. Pun, cukup. Boten sakabeh, Sampean nganu, sampean ngendika jineman gatik glinding, jineman kandek, jineman niku wis kula wis kula wis ternyuh kok, Dik. Wong jineman niku durung karuan sinden niku do iso jineman sinden kula niki. Iya. Sampean malah iso. Ya ora apa-apa, Mak. Nggih, coba. Coba podang kuning nggih, Mbak Lintang Kairo. Nah, monggo. Alon-alon mawon. Nadyan wujud temong peksi. Oh, suarane. Sana podang loro do teko. Kudu. Karep nari. Ya terus. Halus manis tumrak ati. Nenek-nenek. Jaite kebaya ku ya ya ngukur piye ya nak. Iya. Cilike ra jamak-jamak ku ya. Ya ora apa-apa. Bocah pancen pinter tenan. Suarane ya wis duwe gregel, duwe cengkok. Iya. Ibu bunga ing atiku. Ibuke napa sinden apa, Mbak? Sanes. Oh, sanes malahin? Nggih. Bapake pen anu apa pengrawit? Sanes. Lho, kok sampean kok malah edan? Kok malah edan? Anu maksudnya malah elok lho sampean ibuke udu sinden, bapake udu pengrawit. Terus sampean le ajar pripun? Nggih, rumiyin bapak kalih ibu saged nembang sekedhik-sekedhik, tapi sakniki panggih kalian Bapak Ki Gedhog Siswantoro. Oh. Ingkang ngajari Bapak Ki Gedhog Siswantoro. Oh, lah mula kok ya. Iya. Wuh diteruske, Mbak. Heeh. Mm-hmm. Mun SSMA godane luwih abot. Iya. Kok luwih abot? Ya tenan, semene iki urung abot, cuma nek SMA godane luwih abot terus jak kanca-kancane ning kafe-kafe kuwi. Iya. Terus lagune tembange Jawa lali sing kelingan ming bangsa tembang-tembang sing barat-barat kuwi. Iya. Wis tembang kanginan kebaratan kuwi. Heeh. Mm-hmm. Iso awan ning omahe ora krasa. Terima kasih.
wit-witnya ya. Wis sangu ya. Nggih, matur suwun nuwun sanget, Bapak. Nggih, wis kana wis. Sing go gawe nganu apa kebaya? Iya. Nggo gawe kebaya pira? Lah kuwi cukup kuwi wong kuwi ming nganu 30 cm persagi kok. Iya, 30 cm persagi. Matur suwun nggih, Mbak. Nggih, matur suwun. Ya, kayak dicaoske di Salim. Wah, jan iki anakku wedok nang omah ming mancing. Mancingi blumbange tangga-tanggane kae. Iki kok iso nembang kaya ngono. Iya, ya nyenengke ya, Mak. Aku nek weruh ngono iki ya sok keloro-loro jinok. Keloro-loro perkara apa? Lah ya bocah semono lho. Sing sak barakane iki lagune mesti basa lagu sing lagu-lagu modern, lagu-lagu saiki. Ning cah semono iki nek ora din gula wentah ro wong tuane tangi lamun gelem terjun neng gon kaya ngono kuwi baitane seneng, baitane tresno. Heeh. Anggris terus ngondise, wit sekoi cilik dilatih sing bangsa lagu-lagu atau tembang-tembang sing kuno, tembang-tembang sing tradisi budaya ya bocahe ya bakale pinter kaya ngono kuwi. Ya. Wis esuk SMA nek ora ninggal karo kabisane nembang kuwi wis larise ora umum kok ana. Ya. Wis tenan dadi viral pokoke bocah kuwi. Ya, pancen ya bener. Wis mengkari bapakne lombokne lekane ning gula wentah wis ana tukulane. Ya. Ya ngono ya Mak, iya. Sinden-sindenmu kuwi ya wit saka cilik. Le nembang. Sing ngomong sapa? Iki ya lagi iki do ajar nembang. Iya. Ora nembang pocara kendhi-kendhang ngene mau iso bubrah tenan. Iya. Ora kulino ya Mak, ora kulino ni ya kanca-kanca ya pokoke dinut wae. Iya. Yo sing diaturake. Iya, Mbak. Pak Soeharno mau ngersake sampeyan sing kudu apa jenenge ngomandoi limbukan sapa Mbak Elisa or karo Salaso ya sinden sing saka blasteran kuwi heeh wis iki ya wis ora jejerke lintang Kairo kae aja nganti ngerti iki soalnya lambene elek ya nek omong waton ting pecotot ra karo-karuan ayo ge jumeneng nah nggih Allah kaya. Ya niki kula ten niki apa dhuwur ki apa basane? Dhuwur apa bener tenginggil. Nggil. Napa den ngandhap. Niki mriki nggih. Trap kedua. Oh iya. Trap kedua ndak keduren. Iya. Nggih sugeng dalu sedaya mawon. Sedherek sedulur-sedulur. Saka wonten segawe. Apa? Segawe. Segawe kecamatan Pagerwojo Tulungagung. Kae Bapak Soeharno iki sing ngagem rasukan kae. Nggih, wau sampun ke panggih kulone. Becep. Sampun ke panggih. Omongane wis ora jelas mung sampun kae iki becep. Iya, ya wis ben ra apa-apa. Beliau purna tugas. Purna tugas yeah. Ya, selama udah 40 tahun ya. Nggih, wonten bapak-bapak saka kepala sekolah pirang-pirang mergo panjenengan iki Dinas Pendidikan. Ya, Dinas Pendidikan nah. Kabupaten Tulungagung. Semoga bisa jadi teladan ya, Pak. Wah, kumpian yo. Basa Jawa. Muga-muga sedah-sedah saged dados teladan. Nah. Kangge sedaya mawon. Bener, ya. Wis nganggo kebaya nganggo gelungan kok basa Indonesia, basa Jawa. Yo kelucut keprucutan. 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 Keprucut. Keterucutan. Heeh. Ora nganggutan. Keterucut. Nah, wis keterucut ngono. Keterucut kaya aku. Pak Haji Sukron Suwondo ya rawuh. Nggih, wau nggih sampun kepanggih idola. Heeh. Idolanya ya ini ayahnya idola saya. Sapa? Ya kan bu kesi ya. Bapak Morotuwo. Bapak Morotuwo. Mm-hmm. Morotuwo ya apa? Aku nek jelaske kok nek kleru malah didukani karo Pak Sukron. Morotuwo iki ya misale kowe sesuk duwe bojo. Ya. Terus bapakne bojomu kuwi morotuamu. Oh, ya. Nah. Bapaknya bojo aku. Mm-hmm. Jadi aku sekarang belum punya morotuwo nih. Urung. Sesok ya golek morotuwo diset. Oh, sapa sing gelem mong dhewe mantu ting pecotot omongane kaya. Sing sintinge cantik. Oh, cantik iki saiki ora dadi ukuran. Apa ukurane?
apa? Lembah mana? Moro tua nek ming dipameri cantik arep ngopo? Moro tua kok ming dipameri cantik? Ora iso ya. Ya ora iso. Moro tua iki butuh anu mantu sing lembah mana? Andap asor. Lembah mana apa meneh? Lembah mana iki ya apa ya? Waduh, aku mumet dhewe malah iki. Lembah, lembah dan mana? Bukit dan gunung-gunung. Mana? Lembah mana iki? Lembah mana kuwi nggon lele kuwi mau ngisori meneh lembah. Oh, dadi aku kudu nyegor kono. Ah, sak karepmu wis. Lembah mana andap asor, andap asor iki tata krama ngerti ra? Misale kowe karo piyai sepuh terus kowe apa jenenge iki sopan santunmu ana. Oh, ya tata krama. Kudu tata krama. Ora ora oleh ngawur ngomongnya ya. Ora oleh ngawur. Sing sopan sing basa. Nah, ngono kuwi. Dengkulmu kuwi dikandani. Ya nek basa ya ajare mboko setek. Mboko sithik ora mboko setek. Ya sithik. Nah, mboko sithik. Kok kowe tajari ket biyen tekan saiki ora iso-iso kok. Ya keterucut mau kok. Gawane. Neng kuwi Pak Suwarno kuwi saka Dinas Pendidikan dadi nek yo seneng karo sampeyan kuwi yo seneng iso belajar Jawa. Nggih, seneng. Kula nggih seneng. Ini kan dibangun sanggar anyar enggal. Sanggar Sekar, Sekar Tanjung Gunung. Nggih. Terus iso dinggo yo dinggo anak-anak kecil-kecil kabeh iso ning kene kabeh sinau budaya Jawa. Ma, ada katanya ada dalang juga 24 ya apa bahasa Jawa nih? Kalih papat likur kui dalange seko SD tekan SMA no kalih papat likur kabeh papat lisben nengke kaya wis ya mbak ane melu buzer utak ini hebat yo. Ya ki mau ya juara bucah ki mau seko ngisor mau tak kira nek sing naboy piyai sepo-sepo bareng aku munggah wah cah cilik-cilik kaget aku. Yo kebet cah cilik-cilik sinaune luar biasa. Seneng yo Pak. Seneng. Sesuk konmu yo dikawe sanggar. Sanggar opo? Omahmu kae lho. Yo wis mencit to padha yo ana, wis ning cedhak kali. Ah sesuk dikawe bendo opo nek yo nggo opo nek ora dikawe sanggar. Yo ra. Yo. Maye. Oh yo iki sanggar iki nganggo dhuwit padake Pak Suwarno kuwi. Pensiun gue sanggar wis apa-apa sarwono ya awak dhewe iki nek ora barang saben bengi ngene iki ya ora ndi dhuwit ayo. Iya, yo aja pesimis iki, kudu optimis. Tadi tetep keren wo Senus Nugroho duwe sanggar ngono lho. Glene yo. Kowe iki ndene tak jak kok blas ora nganggo pak to. Pak Seno. Nah, ora mung Seno Nugroho anggape aku adimu kok piye? Ya ora kuwi adal sesuk nek ning tulis ning kon surat kabar kan ya ora nganggo pak. Ning surat kabar ning koran ya mosok ditulis pak. Tetep Seno Nugroho memiliki sanggar. Wah, keren gleleng padake. Keren gleleng padake. Amang wong ngomongnya mbok wis nang. Kok tak ajari basa kabeh. Oh, diajari sing ngajari basa krama Elisa Hurtarus Alasu. Sapa? Seso sanggarmu kuwi lho. Nah aku ndek sanggar terus bocah-bocah sing ngajari basa krama Elisa Hurtarus Alasu. Wah, rusak kabeh. Iya, wis wong tuane iso nuntut awake dhewe. Iki bocah 6 tahun kok iso ngerti ndasmu. Kuwi nek ora saka Elisa ora bakal kelakon. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Iya. Sa, iki saka Bapak PLT Kepala Dinas Pendidikan iki sing ganti menyang Bapak Haji Muhammad Suharno. Ya, nyuwun tembang kangen diaturake. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Diaturake. Dipawani. Dipawani. Heeh. Minggar minggu kok nek nembang ya pener lho nak. Iya. Nek omong kok embuh. Iya. Iki ilatku paling kang selupan demit. Ilat nek kok ngomong ilate ke kang selupan demit. Sajake mane. Akarono. Karenan. Martin, si
mendit lho saiki. Mendit apa, Pak? Hah? Tinggi ya, mendit. Mendit iki nek cara yojo tinggi. Tinggi. Dhuwur banget iki mendit. Dhuwur. Berarti ne munggah kene. Hah? Dan tekan kudu munggah kene. Rasah sing mendit iki suarane kok ora kowe. Banget iki gamelane. Ya kagungane Pak Sukron, Pak Haji Sukron. Ya. Ya luar biasa suarane ya mending. Heeh. Ya. Monggo asine iki ya ora orang di cita-cita dadi sinden kok, wong lulus S2 psikologi kok dadi sinden. Cita-citaku ganti-ganti kok, Pak. Biyen wis tau pengen jadi jurnalis, terus pengen jadi menteri pendidikan. Makanya aku sok ngelesi barang, ngelesi cah cilik-cilik. Terus saiki yo kaning kowe jadi jurnalis, dadi menteri pendidikan ki wis kelakon urung? Dorong, kayak dhuwuren. Sidane dadi sinden. Yo dhuwur sinden yo tetep dhuwur, Ding. Yo. Nah, iya derajate yo dhuwur sinden iki rumahmu. Ning rak ora pas karo jurusanmu. Iya yo, Pak. Ya piye aku tak ngelamar kerja berarti ne. Yo ora apa-apa. Ora apa. Ra. Oh yo ketoke pancen ngono yo kudune yo, Pak. Heeh. Kowe arep golek meneh, Pak? Lilo, Pak. Apa ditinggal? Golek neh piye maksude? Arep golek meneh to. Lah, kowe iki nyawan kerja bengi wayangan yo iso kok. Oh iya iso ya, Pak? Iso. Lah matane piye? Lah matamu kuwi kok. Lah iya nek melek piye maksudene? Nek misale awan melek, bengi melek, lemerem kapan? Melek. Melek. Melek-melek. Iya. Nek awan melek, melek. Heeh. Mm-hmm. Bengi melek. Terus lemerem kapan? Melek. Lek. Kane iki aja dipatekke. Melek. Lek. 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 Ah, aja melek. Telek. Telek. Apal nek basa kaya ngene. Ya, ya. Sinupa. Sinukerta. Mrekretarta. Mrekretarta. Dodoki ngopo ae? Ora apa-apa ndak. Dereng rampung bedel. Hah? Dereng rampung. Aku ndandani kotrak kok. Oh iya. Kang tumrapne. Tanah. Tanah. Jawa. Agama gemeng aji tembang kangen monggo dipunaturaken yo. Oh,
Timbang kangen. Ora apa-apa, Mak, dimaklumi. Seneng wisan ardian bocah blasteran ning gelem nguri-uri kabudayan Jawa. Lah iya, aku ya tak takoni jane-jane dek iki piye to? Ming seneng no, ming paitan seneng. Wo. Dasare suarane ya apik, dadine ya wis mbangane lulus S2, golek gawean mrono mrene ora ditampa-tampa, nyinden wae. Ya. Malah kurup ya, Mak. Wes malah saiki terkenal tekan dindi papan. Ya. Iki eneng uga sing nyuwun lelagon Sri Uning karo Sesi Deman. Ya. Niki Mbak Sinden-Sinden. Bombong-bombonge ngatiku, seneng-senenge atiku no. Ya. Gandeng sing nyipta utawa sing gawe kuwi lenggah. Ya, nek bawane sing nyekar ya sing ngarang dhewe no. Wah. Oh ya. Panjenengane. Pak Haji Sukron Suwondo. Pak Haji Sukron Suwondo. Wis pokoke beres pokoke. Soale ana cengkok apa cengkok jenenge cengkok Sri Uning sing ibu-ibu sinden iki kleru terus. Belum, iya belum tahu. Ya, mula engko ben bener karo panjenengane ingkang winantu ing pakurmatan. Monggo. Bapak apa punden kula, Bapak Haji Sukron Suwondo. Ya ayo taturi tindak panggung ini, Mak. Monggo dihormati, Cok. Turuk. Assalamualaikum Mbak Sukron. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, Jan. Riyen, Mas. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai Haji Sukron Suwondo, sempak gulo katur. Kok enak simpake barang. Sembah. Hah? Sembah. Oh, Simbah, Mas. Kocelok. Kula niki sumarep niki waragen rile ngendikan kaya kudu mutah-mutah. Niku ya logat asli saking pundi, Mas? Menika saking Lambelu kalian saking pundi, Mbak? Sekatali-tali. Saking. Saking toli-toli. Toli-toli. Nggih. Sulawesi ngendi? Sulawesi Tengah. Toli nggih. Toli. Dudu. Enggak penak ya. Thomas, to. Apa ana apa sing bener napa niku ten mriki? Wonten mriki sing bener napa? Mboten niku nggih sampun bener. Oh, bener. Kok iso muni toli iki sapa iki? Kowe apik-apik kok iso dienggokke maneh. Oh, ya Allah. Oh, Mas Nugrahli menggale dipikir sik terenggujeng. Nggih. Eh, matur suwun lho anu Pak Sukron, Pak Haji. Sami-sami. Sampun kemareng berkahi kalian kula. Kula menika. Wah, luar biasa. Wiwit Pak Haji Sukron Suwondo ngasta ning TBS pertama kali aku wis wah kedanan karo wayangan niku. Iya. Sampun supit nggih, Mas, taun niku. Kula, Pak. Nggih. Sampun. Oh, nggih. SMA nalika semanten, Pak. Oh, nggih. Nggih. Kula nggih silaturahim kaliyan penyanyi Bapak Haji Muhammad Soeharno sowan dhateng Segawe Pagerwaja. Luar biasa. Ngerti, Mbak? Luar biasa. Ngertos, Ge. Luar biasa. Amazing. Luar biasa. Nek jawane apa ya, Pak? Ayo. Luar biasa nih. Bapak iki mau ora preso kowe muni amazing malah. Heeh. Njaba kelumrahan. Ora sak kaprae. Nggih. Jare dere kageng ora kaya sak kaprae. Besan kula nggih tulung ageng lho, Mas Eno. Oh, nggih. Lah nggih ta, lah si Mbak Kesi. Oh, nggih. Aslinipun nggih bumi tulung ageng campur darat mereka. Nggih. Mila kula sowan mriki padha karo pinanggih kalian para anu besan piyambak. Nggih. Ngertos, Mbak, besan. Mbak Ded. Besan.
Besan. Besan. Besan pindo telu papat. Besan pindo telu papat. Kocelok, kocelok. Anglet. Lah kula napa iso mulih nek di model kok ngene iki. Jadi. Lah kalau mongso bapak menika nganu menika dipun ajak Pak Bonman, mboten napa-napa. Nah ini mboten rampung-rampung wicara mboten mari-mari ya. Okay. Pangga menerjemahkan. Besan, besan niku gini ya, Pak. Besan. Upamanya, upamanya kamu iya menjadi mantu saya. Mau. Menantu, menantu. Oh, saya kok mau. Umpama, oh, umpama gitu loh. Untuk menerjemahkan besan itu kan harus dengan cara demikian. Umpama oh, iya sampai dari mantu Haji Sukron Suwondo kan kamu punya ayah dan ibu kan? Iya. Toli-toli. Iya. Iya. Ayahmu itu sama saya itu namanya besan. Oh, gitu. Gitu. Kirain angka ya. Iya ya ya nggih nggih pang pangapunten nggih. Mbah. Angka ndasmu. Besan pinju. Hebat hebat. Nggih. Iya. Kembang nggih, Mas? Nggih. Wilujeng dalu para persawan-persawating kukuban Tulungagung semrambahipun ing pager waja mliginipun mligi malih ing wonten ing segawe. Dene panjenengan sampun kepareng rawuh bot-botipun leluri-luring budaya Jawi ing pengajap sampun ngantos cures awit saking kabudayan sanes ingkang ngendih-ngendih terus dateng negari kita. Nggih. Ngerti, Nduk? Mboten, ning kula sening mawon. Negari kita ngertos, negara kita. Ya. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Maknanya budaya kita itu kan selalu didesak-desak oleh budaya lain. Nggih. Mandal itu diantara lain untuk menyelamatkan nggih Sanggar niki yeah, Sekar Tanjung Gunung. Sekar Tanjung Gunung. Heeh. Mapan ana pager wajo sa bapak menika menawi ini kalau nyekar nembang ya itu tidak pakai ditulis langsung langsung di sini langsung ngarang langsung kecerdasan tiada tara wong gerang kok lem ngono iki priye malah isin to nduk nduk kok gerang kok dilem Jogja sing ada tara, tara-tara cengelmu. Cengelku. Ah, hebat. Nggih. Pangkur nggih. Ing segawe tanpa gat anglaluri. Sinabot pan Tanjung Gunung. Ya, wulu sukune kecekel. Ora ngerti wulu suku kowe. Wulu ngerti? Wulu pitik. Wulu pitik, wulu pitik. Ngene kok ya urip dhewe kowe. Urip lah. Urip lah. Ngeluri kapu dayan oh panjang cakepane orangnya berian tak jelas yang pasing di Pak Suharno tan pegat dan nyonyang koyong nyang koyong kang kabudayan tur mikine wayang kule luar biasa tepuk tangan.
untuk Haji Sukron Sepondo aku gumun pak. Ayo. Kok iso ya? Awe S2 awe sengoro iso ngarang ngarang cakepan Sibu langsung. Kita jeblok dasku nek kau yang ngono raiso. Kap raiso. Jeblok kok saya kita delok polomu kau yang apa? Perlu pangker Mas Irna nih wow pangker pangker spontanitas ning cirine pun ngantos dipun baleni kon baleni baleni malih Pak mboten saged wong mergo sing metu nggih niku nggih ya metu mboten saged dibaleni metu neh seso wes wes kentuk wong yojo iso lho niki rencana-rencana sami tanggap sedaya lho Pak. Lah nggih. Ning luar biasa. Lah nggih, lah nggih. Kulo dijak rono le gulis. Kulo dijak surate Gusti Allah sing enek magepukan karo lali karo ngibadah ngono mesti suwi 3 tahun ndak apal-apal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma mutaqin surga ta surtu mako pir kalu sumata lan tuma kala sumata lamun. Kala lan ta lamun nang ma yakin la tawon cakim sumala tarfun nang yakin. Sumala tu saluna jama izin ani naim. Allahu akbar ngimami traweh. Lek mboten cepet kan anu bubar sing jamaah. Ngerti cepet ndak? Cepet tau. Sama cepat. Cepet. Cepet. Cepet ya kan? Cepet ya. Iya. Enggak sreuning kagak apa. Mengke nggo nanune mawon Mas. Nggih refrene mawon. Niki rata-rata kleru. Nun sewu Bapak Haji Arno nun sewu. Niku rumiyin sumbere kan panjenenganipun Mas Wito. Pundi ngesian? Nggih. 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 Masa ta Mas? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Dados niku namung krungon-krungone dikumandangi kali waranggana duka wonten mriki ngaten nggih namung ditulis krana midhangetipun namung ngaten nggih lepat niku nggih mboten gagas. Lah kula piyambak nun sewu ing kapinujon nulis niku taun 80 saka niku bener niku pun wangel mboten jamak. Lah perkara virale mboten maitu kula teng pundi mawon niku krungu lagu Sri Uning yang Semarang nggih. Krungu kapinujon dateng Jakarta wonten krungu malah musik anu Pak Kaji wonten mriku musik senes gamelan teng Kalimantan nggih krungu jaman Cik Jaya ning Ngujang jaman Cik Jaya ya ampun niku napa Mbak Ngujang niku le jelas niki angel ngono iki. Kok pada ketawa ya Ngujang? Hah? Ngujang kok pada ketawa semua itu tempat seneng. Bisa seneng kalau kang Ngujang. Kalau angkanya 19 atau 21. 19 atau 21. Mau sorong cedol ngono kuwi. Begenten. Rumiyin. Kula nggih nate dipun timbali wayangan ping kalih wonten mriku. Kok saged begenten kok iso meteng ya iki ya gumun. Lajeng lair ngaten sepasaran nanggap wayang. Walah lagi ngerti. Monggo sinten ingkang dipun dawuhi Mas. Mengki nggih refrene kula sing. Ayo Sa, kamu lagi enggak apa? Oh iya, oke nggih. Biar anu biar Bapak bangga kamu itu orang luar bisa nembang. Aku juga bangga seneng aku bisa duet sama ini maestro. Kapan meneh oh toh? Maeso, maeso. Maestro. Sri Huni mesti kutuban labuh tresno. Monggo mboten napa-napa ngangge niku ya kena mawon apik ning asline saking griya Sri Huning mesti katuban labuh tresno twin sabaya ati
tiga empat marang Raden Wiratmaya ingkang pranyata anandur branti asrinipun ngaten. Ewadine nek masino dikembangkan ya semoga sing penting ya pangkat tiba siji ngaten mawon. Cengkoke sing cengkoknya ya. Habis ini dilihat streaming langsung tak bercari harus ya. Iya. Ini yang ngarang. Ya, yang ngarang. Ya. Yang nulis. Yang nulis. Yeah. Yang menulis. Namun ngaten anu Pak Kaji, Pak Arno, lahire tembang niki jatosipun nggih saking Tulung Agung, Pak. Kula mboten nutup mripat. Krana kula ningali siswa budaya, lajeng skenarione kula tulis. Siswa budaya niku ketoprak besar Tulung Agung. Tulung Agung nggih mriki ni lahire ketoprak sing duwe ketoprak siswa budaya dalu nggih mriki, Mas. Oh. Nggih. Kalamrian nggih. Ki Siswondo HS niku sing duwe ketoprak siswa budaya. Kula ningali, kula tulis, akhirnya lahir niki. Lahir ngertos. Tahu nggih. Apa itu? Lahir ya. Ya lahir itu kayak apa melahir? Ya tahu. Lahir mbeler iki. Lahir. Lahir keluar-keluar ya. Iya. Monggo. Nino. Sri Huning Datang Grahita Kuning putraning abdi wangsa pati nalika ing uni kapopo ing madya laga tuk perang agung lawan minak jenggo asline negari asline. Oh, negari. Nggih. Yeah. Heeh. Kalian ingkang wau Pak ingkang neno niku fatal sangat kathah sangat salah ibu. Lho, Malang niku wonten Malang mriku. Sinden niku akhire satru Pakro Sri Huning. Lagi sinden to, satru Pakro. Sinden satru Pakro Sri Huning. Nun sewu. Sing muni niku nggih asli pesinden mriki ning tumut kula rada suwe ngoten. Lah niki pun rame enten mriku wonten Malang mriku. Sri Huning putrane ngati Wangsa Pati nalika ing uni. Lajeng dipun nyatakaken, "Mbah, bener e dudu kuwi. Nalika ing uni." Yo mboten saged ning kasan yo ngene iki kok. Kok iso nganti jotosan. Utange pedhot sisih. Saking ramene, saking ramene. Nggih. Aduh, matur suwun, Pak. Nate geger wonten ngene daleme Mas Kirun, Kirun Lawak Mediun. Nggih. Nggih, niku Mbah Sri Huning niku. Oh. Sing bener Suralawe apa Siralawe? Niku wis jam 7 ngantos jam sekawan enjing. Para tokoh-tokoh ketoprak dipun rawuhaken. Kula dipun timbali, Pak Sukran, sampean sing anu nulis langgam Sri Huning iki geger nang kene sampean teko. Wis saiki tak enteni. Iki sing bener piye? Suralawe apa Siralawe? Kula matur ndak sah angel. Pokok enek lawene. Timbangane gelut. Nggih. Nek kula nyuwun pirsa seniman Tulung Agung mriki, Pak Har,
Sirolawe ngendikanipun. Oh, nggih. Sirolawe leres nggih, Pak. Nggih, ngendikanipun napa niku menyatakan swara keh niku Sirolawe. Nggih. Sampun to Mas niki? Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Pokoknya pengestripun kula suwun. Iya. Nggih, nggih. Kalilan mandhap sawatawis. Nggih. Oh, dadah. Sakong. Matur sembah nuwun, Mas Jon. Luar biasa. Dengan ini kita mulai ya, Pak. Dengan ini kita mulai udah diklarifikasi harus kita mulai yang benar. Lah iya, kudu disebarke sing bener. Iya. Ya, pokoknya aku bisa dipelajari no. Dipelajari sak banjure. Ayo Mbak, anting genti. Ya, ditunggu Mbak, ditunggu sedulur-sedulure. Kayak jumeneng. Ya. Mbak anting lambang sih. Ya. Waduh. Mau lewat omahe langsung di status iki omahku iki ya seneng banget iki kaos kaki dicopot kaki dicopot ra copot sak ngarepmu ora sak ngarepmu mah kok bebek ngono kok iya ndak popo lah ya wis ra popo ayo adem kok ya loh wah wah apik iya eneng sing nyuwun camping gunung ting iya diaturke camping gunung Madura iya ono yo. Bawani yo. Kenapa ndak koyo ngono kuwi? Yo, pemanasan. Oh, pemanasan. Mbok mlayu sisan ngubengi kene kono. Oh iya aneh-aneh sa ono sinden kok kon mlayu-mlayu. Lah yo pemanasan kok kuwi pemanasan. Yo dorong keringetan. Yo. Saben meli webes ko Pak Di sapa? Pak Di Seno. Lah kok aku tok tantang iki ngopo? Ora apa-apa lah koyo merilik ngono kuwi. Merilik wong duwe mripat kok. Yo. Mun mbaca kon kerut cendo banget yo, semangat. Terus. Jare asline kene, ya Mbak. Sapa? Iki Mbak Anting iki lho. Mau liwat aku njok didudui dodohi panganan asli kene apa jenengane leto lete lete. Tole tole. Loto. Loto. Loto loto. Lete lete yo apa to Mbak? Ora reti. Loto loto. Kuwi panganan saka apa loto loto? Mau kae sing dipangan. Dile ireng-ireng mau lho Pak Dhe jenengan mak mboten. Ora. Aming telo. Ya. Kembe. Oh, salah. Eh, kowe iki dipersani mbahmu lho. Kanjeng Eyang lho. Nggih, mboten napa-napa nggih. Karombang ngene iki. Iki luwih parah iki saka aku. Kok nganti karombae kok so ngene. Kembe. Madari.
suarane penek. Panas hujan ling-aling sayang, capek capek gunung. Ya, yo dikirongi ndak nesu bocae. Mi soal capek gunung sayang. Wagu. Terus? Make bineka. Monggo, yuk.